Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi farrada alaina bisyamir Ramadan linailir rahmah wal barakah wal maghfirah wasyafa'ah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Dumateng sedaya jamaah salat subuh ingkang tansah Allah mulyakaken, wabil akhos panjenenganipun Bapak Imam Bapak Haji Sutrisno ingkang tansah kaula mulyakaken lan sadu kaula hormati. Saderengipun kaula matur langkung rumiyin, monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring pinten-pinten kerahmatan saha kenikmatan, hidayah, taufik, kesehatan jasmani maupun rohani, sehingga wonten ing wekdal punika kita tasih dipun paringi kesehatan saged nindakaken kewajiban kita sedaya arupi siam wulan Ramadan saha nindakaken salat subuh kanthi berjamaah. Ing pramila monggo kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Labeng kalihipun rahmat takdim so salam taklimipun Allah mugia tansah katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka dados panutan kita sedaya. Mugi-mugi kita sedaya kanthi nindakaken setengah saking sunah-sunahipun benjang dipun akeni dados umatipun ingkang badhe nampi syafaatipun. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi kanthi pinaraan kita sedaya saged ndadosaken kafaratud dzunub. Nggih Pak Bu. Dados pangleburipun dosa-dosa kita sedaya. Lan mugi-mugi kita sedaya sing padha rawuh wonten ing mriki tansah dipun paringi panjang yuswa ingkang berkah, ingkang manfaah damel ngibadah wonten ngersanipun Allah
Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken. Bu, mirengaken radio nggih. Ora-ora mriki dadi ya rada ambake ra apa-apa. Engko tak kaya wong mirengake radio. Buka ya ora mboten napa-napa. Dadi ngaos punika ya kudu weruh sing ngaji marmoten. Dadi kok ndak kaya wong ngrungokke radio nek weruh sing ngucapake ora kumpul ya kaya napa niku mirsani di TV. Dadi mugi-mugi kita sedaya tansah dipun paringi kesehatan dening Gusti Allah. Saged nerasaken nggih punika siam wonten ing wulan Ramadan punika. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Kala winganane kawula nerangaken bilih wulan Ramadan punika wulanipun umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wulan panen. Maksudipun panen punika dosa-dosa umatipun Kanjeng Nabi bakal dipun paringi pangapunten dening Gusti Allah. Iki jenenge panen. Lan Kanjeng Nabi punika dipun paringi keistimewaan. Sebab sasampunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika sing wulan-wulan ingkang mulya punika namung sekawan dados 7 wulan. Riyin punika nggih punika nalika Gusti Allah ndamel bumi langit saisine punika wulan namung sekawan sing mulya. Ananging sasampunipun Kanjeng Nabi dipun cetak wonten ing kandungan punika dados ditambahi 3 wulan. Rupinipun ruwah poso Sawal. Dadi sambung. Rejeb ruwah poso Sawal kaidah besar suro. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika wonten ing kandungan 7 wulan ana ing wulan sing mulya. Sebab Kanjeng Nabi punika awal dikandung dening Siti Aminah punika mulai Rejeb. Lho, dadi sae nggih. Jadi mulai ono 7 bulanan iki Kanjeng Nabi riyen nggih ngoten. Rejeb ruwah poso Sawal kaidah besar surah. Para bapak para ibu ingkang kawula mulyakaken. Lan mugi kanthi kita nindakaken poso wulan Ramadan punika sedaya kelepatan kita sedaya dipun ngapunten dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan kita sedaya wonten ing wulan Ramadan punika dipun cobi dening Gusti Allah rupinipun luwe lan ngelah. Dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim nggih punika a'udzu billahi minasyaitonir rajim wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat tamarat. Sedaya tiyang punika pasti dipun coba dening Gusti Allah. Iki nek wong Islam dicoba. Imane
sepinten. Wala nabluwannakum lan demi yakti bakal tak coba temen sira kabeh. Iki nganggo nun tauhid sing sakilah. Mesti temen-temen ya. Bakal tak coba temen sira kabeh. Bisyai'in kelawan sawiji wiji. Bayane sai yaiku minal khauf meniku kuatir wedi. Kadang-kadang kuatir sama ora iso mangan. Nggih. Padahal wedi ya. Iku ya cobanipun Gusti Allah. Wal ju'i lan lesu luwe. Nah, iki poso iki termasuk ya uji keimanan kita sedaya. Wa naqsim minal amwali lan kurangi bondo. Sebabnya akeh kebutuhan nggih mboten kurang macam-macam nggih dadi dicoba dening Gusti Allah. Wa naqsim minal amwali lan kurangi pira-pira bondo. Wal angfusi lan awa-awaan mati. Mati iki ya coba. Hakikate punika mati urip cobanipun Gusti Allah. Sehat lara iku ya cobanipun Gusti Allah. Sugih larat iku ya cobane Gusti Allah. Nggih mboten? Iku hakikatipun. Wa naqsim minal amwali wal anfusi wat tamarat. Lan dicoba iya punika kurangi buah-buahan. Kemutan mboten. Coblong punika biyen. Iki buah klengkeng. Biyen iki mbiyut-mbiyut. Nggih, Mbah. Wah, sasampunipun niku buah klengkeng dora Allah. Nggih mboten. Nah, iki diketoki kabeh. Diketoki kabeh. Ngomong saiki do metu-metu kabeh do akeh sing medal malih. Lho iki Gusti Allah nyebani ngoten iki. Nek wis ngoten punika wa basyiris sabirin. Wa basyir lan bebungal sira Muhammad as-sabirina ing wong-wong kang padha sabar. Jenengan dicoba tapi cobanipun punika benten-benten tiang punika. Nggih. Mboten sami sing padha iki mati. Mati iki padha kabeh mati, tapi nggih benten mangke. Ajeng mati, ajeng napa niku ninggal punika benten benten bedane Gusti Allah iku. Ana sing penak, ana sing ora penak. Ana sing pokoke gampang, wonten sing angel. Lho iki jenengan mampir sani nek ajeng tiyang napa seda punika. Gak benten benten. Bermila nek sing sabar bakal dipun bebungah dening Gusti Allah. Lah sapa wong sing sabar punika alladzina idza asabathum musibatun. Nalika wong iku kok kena coba dening Gusti Allah ngucap qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih napa mboten? Lah nek ana wong mati mesti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab iku cobanipun Gusti Allah. Mboten namung niku sebenarnya. Dan jenengan dicoba napa mawon ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sedaya saking Gusti Allah lan bakal wangsul dateng Gusti Allah iku. Dadi balekke nang Gusti Allah punika. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken. Lan kala winganane kawula nerangaken bilih wonten ing wulan Ramadan punika kandha ngekeh-kehke golek ridane
bojo lanang. Lho iki golek ridane. Sebab entuk ridane bojo lanang punika dadekake entuk ridanipun Gusti Allah. Aja dibranguti. Senajan bojo lanange punika ganteng, senajan ya. Senajan boten ganteng. Senajan ireng sing putih garek napane untune. Kok aja kok prenguti. Iki bojo lanang jenengan. Nggih. Iki sing iso ndadekake ngrontokake dosane jenengan punika nggih bojo lanang. Jenengan ngibadahi sepinten ning kok bojo lanang kok ora ridho, ora dadi apa-apa. Saestu sebab nek jenengan punika mboten angsal ridhone bojo lanang, Gusti Allah ya bakal mboten ridho ni. Laknatullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Gusti Allah nglaknati lan malaikatipun Gusti Allah ya nglaknati lan menungso ya bakal nglaknati sedaya menika. Sebab bojo lanang senajan elek kaya bojo lanang. Iki iso ngrontokake dosane jenengan punika. Jenengan masohake, ngumbahake rasukane iki dosane bogrok entuk ganjaran gedhe. Nyediani wedang, nyediani apa? Maman ya dosane grodok gedhe. Napa malih nggih punika nyenengake. Napa maneh digunakake. Digunakake ganjarane gedhe banget kaya dene wong mateni wong kafir 80. Iki dadi bojo lanang senajan elek kaya apa sing tanggung jawab nang akhirat. Mboten saged Bapak Ibu-ibu punika sok bakal ditanggung jawab asalkan nggih punika bojo lanang punika ahli ibadah iso nanggung jawab nang akhirat. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken. Awit zaman Nabi Adam ngantos sakmenika iki sampun wonten contoh nggih. Nabi Adam nggih sampun napa wonten contone. Ana sing apa sing lanang mlebet swarga, sing wadon ya mlebet swarga. Sing jaler mlebet swarga, sing estri mlebet neraka. Sing jalar nang neraka, sing estri nang swarga ya wonten. Contone bojone Fir'aun Siti Asia. Iki sebab imane ya. Tapi sing dados suri teladan sing kita contoh nggih punika Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Sohon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika sedaya nggih duriyahipun Kanjeng Nabi Ibrahim lan Kanjeng Nabi Muhammad mlebet swarga. Mugi-mugi kita sedaya sak duriyah kita menjang dipun lebetaken swarga. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Jenengan kepengin mulya mboten nang akhiratipun mesti kepengin. Lah syaratnya pripun? Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wa Al-Qur'an, inna akramakum indallahi atqakum. Dadi luweh mulya-mulyane sira kabeh iku wong sing paling takwa. Lah wong sing paling takwa iku ya kudu golek mboten saged wong takwa iku kok mboten pados ilmu. Sebab takwa punika punapa Pak? Sebab takwa punika imtitsalul awamiri wajtinabun nawahi. Bangun turut apa sing diperintah dening Gusti Allah.
lan nyegah apa sing dilarang dening Gusti Allah. Nek mboten gadahi ilmu saged mboten kepengin derajate dhuwur nang akhirat iku ya kudu pados ilmu. Contoh mawon, sing teng donya punika sing gadahi pangkat iku wong sing gadah ilmu donya mboten. Kira nek sing mboten gadah ilmu donya sing mumpuni mboten saged derajatipun utawa pangkate dhuwur. Kira mboten? Pak Presiden, Pak DPR MPR itu gadahi ilmu dunia. Iki sebabnya gadah ilmu derajatipun pangkate jenengan kepengin dhuwur derajate ana ing akhirat ya kudu pados ilmu akhirat. Kados diripun jenengan seneng ngaos Al-Qur'an, seneng dikir macam-macam nggih. Jika poe eling datang Gusti Allah ki jenengane dikir. La api dikir yaiku lafal la ilaha illallah. Sing panjenengan sok dipun wirida ya lafal la ilaha illallah punika sok ora ditimbang. Sebab nek ditimbang iku ngalahake ngalahake apa amal-amal liyane. Mulane ora ditimbang lafal la ilaha illallah ora usah ditimbang. Sebab donya saisine karo lafal la ilaha illallah punika tasih abot lafal la ilaha illallah. Jenengan nek sampun apa zikir la ilaha illallah tambahi Muhammadur Rasulullah. Ana tambahane meneh nek jenengan purun soane tadi. Fi kulli lamhati wa nafasin adadama wasi'ahu ilmu. Jenengan purun zikir menika ping pisan wae bandingi jenengan zikir la ilaha illallah ping 70.000. Ora sah napa kesel-kesel dikir la ilaha illallah ping 70.000 dikira la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adadama wasi'ahu ilmu mullah. Iku tambahane nggih. Nek jenengan sak napa purun ngatsekaken dikir menika insyaallah dipun paringi husnul khotimah. Menika sanad saking Nabi Khidir. Nabi Khidir nek la ilaha illallah saking Kanjeng Nabi. Nek sing menika fi kulli lamhati wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah saking Nabi Khidir menika. Niki mijantipun apalake nggih. Mugi-mugi kita sedaya kanthi nggih punika injang punika saged derek kuliah subuh, saged tambah imanipun. Amin Allahumma amin. Saged tambah takwanipun datang Allah Subhanahu wa taala sehingga sak mangke dipun luhuraken dening Gusti Allah wonten ing akhiratipun. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna bil imani kamilin wa li faraidika mu'addin wa lis salati hafidin wa li zakati fa'ilin wa lima indaka talibin wa li afika rajin wa bil huda mutamassikin bi anillahi muridin wa bil dunya zahidin wa fil akhirati raghibin wa bil qada'i radin wa bin ni'ma'i syakirin wa alal bayal as-sabirin wa tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu
عليه وسلم سائرين وإلى الخوض واردين وفي الجنة داخلين اللهم اجعل في هذه الليلة الشارفة المبارك من السعداء مقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء مردودين إلهنا عافينا واعف عنا واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولأولادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمن والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم تقبل تعالمنا تقبل عملنا وتقبل صلاتنا وتقبل صيامنا ونقبل قراءتنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malikal yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken menika cekap semanten mugi-mugi wonten manfaat barokahipun. Mbok menawi wonten lepatipun kula nyuwun ageng pangapunten kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.